Gus Arif diruk ya ketok kabeh. Oh iki sing gawe tanggamu iki. Ngono. Ternyata mantun wiritan la haula wala quwata niki lho dijawab semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Alamin. Kita sekalian kita hudur, kita khusyuk untuk bermunajat dan bersalawat. Selanjutnya kita rehat sejenak, kita dengarkan hikmah maulid yang akan disampaikan beliaunya Al-Mukarram Bagi Haji Asrori Maksum. Kepada beliaunya waktu kami haturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran liman qala fil Qur'anil azim laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'du, fala haula wala quwwata illa billah. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang kita mulyakaken, khosatan Kakanda Gus Hasanuddin, sedaya tokoh agama, tokoh masyarakat ingkang kaula hormati, para bapak, para ibu, para rawuh pecinta Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus Jam'iyah Sholawat Majelis Munajat Sholawat pimpinan Gus Imam ingkang sareng-sareng kita muliakan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanthi binga syukur datang Allah Subhanahu wa taala, kita sedaya dalu menika membuktikan mahabbah kita datang Kanjeng Rasul. Mugi-mugi rawuh kehadiran kita dadosaken sabab kita kaparingan bahagia dunia akhirat. Selamat wilujeng sehat wal afiyah bi husnil khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sahibul bait, dalah sedaya kanca-kanca panitia dan banser yang bertugas yang kami hormati, secara singkat mohon izin untuk berdiri nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Tepat pukul 22:30 kita menyampaikan satu riwayat hadis baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Hayati khairun lakum tuhadditsuna wa tuhadditsu lakum. Baginda Rasul secara tegas menyampaikan kabar gembira yang sungguh luar biasa. Hidupku akan membawa kebaikan kepada kalian. Kalian berkata, bercerita, curhat kepadaku, aku akan menyelesaikan masalahmu. Ternyata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya ini memberi kabar gembira kepada kita semua. Rasulullah adalah salah satu perantun agung pilihan Allah
yang mampu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Di mana tempatnya? Kok ya sih napa kadean. Rasulullah niki lho cek penake sinten mawon sing rawuh kehadapan Rasulullah. Kanjeng Nabi tidak pernah pilih kasih pandang bulu. Enten siyeng niku mbah-mbah enek rondo gak duwe bojo. Rondo gak duwe bojo. Niki enek Gus Arif panitia pundi Gus Arif niki, Gus? Niki mboten enten kursi niki ta niki. Dijarno ngadeg niki. Sallallahu Nabi Muhammad. Enek rondo mboten gak ada bojo. Jagongan kali Kanjeng Rasul niku matur dateng Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, mbok ya kula niki didongaaken saged mlebet swargane Allah Subhanahu wa taala. Apa jawaban Rasulullah? Mbah, di dalam surga tidak ada orang tua. Alhamdulillah. Matur suwun. Ten gene swarga niku mboten enten wong tuwek iku mboten enten ajus, tidak ada orang tua. Yang masuk surga adalah pemuda-pemuda dan pemudi-pemudi. Shallu ala Nabi Muhammad. Usia 40 tahun ke atas gak payu nang swarga ora enek wong tuwek. Nangis. Mbok rondo niki lho nangis, ya Rasulullah, kepingin swarga kok malah diusir, nang swarga ora enek wong tuwek. Mantuk medal saking dalamnya Rasulullah, fatabassama. Kanjeng Nabi tersenyum. Sahabat Bilal niki dipun aturi, Bilal, celukun maneh. Wong wedok iku malu celuken maneh. Ketika seorang wanita niku dipanggil malih kali Kanjeng Rasul dipun dawuhi, Mbah, bener nang suwarga ora enek wong sepuh, kabeh meneh mlungsungi. Berapapun usia kita sowan datang Gusti Allah, min ahlil jannah, sing lanang-lanang kaya usia 25 tahun, sing wedok-wedok kaya usia 20 tahun, perawan tir-tir. Faja'alnahunna abkaron urban atsraba. Di dalam surga iku usiae kaya arek perawan-perawan kabeh, mbok rondo kait guyang guyang. Kanjeng Nabi niku lho seneng guyon, mboten serius. Siapa tamunya niki mesti dipun paringi solusi. Enten malih tiyang niku Masya Allah sambate urip niki sungguh luar biasa. Nyambut gawene sepi, mantun niku bojone ya loro. Pun ate semrap cerita niki nggih, bolak-balik kula baleni cerita niki biar kita semua yakin kepada Rasulullah, percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Matur kados tiang Semelo dan sekitarnya, enten tiang sing pun belenger melarat. Sing rawuh niki enten sing belenger melarat mboten? Utange kathah nggih enten. Jilbabe napa? Oh, ping. Wah, utange akeh iki. Matur datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, naminipun sahabat Auf bin Malik Al-Asja'i. Penggawean sepi, dagangan sepi, utang kathah, bojo kula sakit jantung, anak kula usia 10 tahun niki diculik kalian musyrikin kafirin. Kanjeng Nabi niku nggih santai jawabe. Kang Auf, sing sabar, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat. Semua ada batasnya sendiri-sendiri. Di mana ada ujian pasti ada kelulusan. Fasbir fal yuksir min qauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Auf sing akeh zikir wiritan nanggone Gusti Allah kelawan wiritan hauqalah la haula wala quwata illa billah. Mantuk saking daleme Kanjeng Nabi, garwane sing sakit jantung cara ambekane wis mulai Senin, Selasa,
Dan Kemis kadoan, Go. Senin Selasa. Dawuhe Kanjeng Nabi, ayo sing akeh ngucap la haula wala quwata illa billah. Nek ilmune Gus Arif diruqyah ketok kabeh. Oh iki sing gawe tanggamu iki. Ngono. Ternyata mantun wiritan la haula wala quwata niki lho dijawab semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Isu-isu budal nyambut gawe, dagangane laris, mantuk saking nyambut gawe bojone waras, dan yang mengherankan anaknya yang usia 10 tahun diculik musyrikin kafirin niki mantuk digiring karo singo, numpak singo yang giring 4.000 kambing. Shallu ala Nabi Muhammad. Auf bin Malik niki nuwun sewu. Akhirnya penasaran, awakmu mulih, atiku seneng, makmu bahagia. Tapi pertanyaannya 4.000 kambing yang ada di halaman ini iki lho nggone sapa? Nggih kirangan Pak, kula mboten semerap, kula niku ujug-ujug numpak singa niki ngiring wedhus 4.000. Ya wis, kono paranono makmu, aku tak sowan nanggone Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Matur binga syukur datang Gusti Kanjeng Rasul. Alhamdulillah ya Rasulullah, usaha kula diparingi lancar. Anak kula bangsul, garwa kula niki saras, tapi kula niki heran. Anak kula mantuk ditumpakno singa beto kambing jumlahe 4.000. Terus niki nggene sinten? Auf. Masa ini adalah masa peperangan, maka harta benda yang dimiliki oleh muslimin bernama ghanimah, rampasan perang. Halal itu semua rizkun minallah, dum-duman saka Gusti Allah. Tak ceritani Auf yo, sampeyan sak gurunge rene aku mang diparani karo malaikat Jibril nggawa wahyune Allah Subhanahu wa taala. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa kepada Allah, jalan buntunya akan dibukakan, rezekinya akan didatangkan. Shallu ala Nabi Muhammad. Wiritan la haula wala quwata illa billah, ijazah saking Kanjeng Rasul, mampu menyelesaikan masalah tanpa masalah. Bapak-bapak, ibu-ibu sing utange wakeh, duwe penyakit sing gak waras, ana anake diculik utawa bojone dipek. Apa? Sinten yu? Bojone dipek tonggo. Ayo sendakep njukuk tasbih, beber sajadah, tasbih disiapno. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Mari sedina rong dina diwiritno toleh. Endi wedhuse kok gak teko? Ya jatahe dhewe-dhewe, rezeki dum-dumane Gusti Allah niku beda-beda. Ini cara Rasulullah menyelesaikan masalah tanpa masalah. Khususipun mboten namung masalah duniawiyah. Kanjeng Nabi nate dipun tanggeti garwane Sayyidatina Aisyah. Dinikah Rasulullah usia 9 tahun melawan 52 tahun. Kanjeng Rasul 52, Sayyidatina Aisyah 9 tahun. Gecek cilik. Akhirnya suatu saat niku Sayyidatina Aisyah niki mengalami kejadian yang belum pernah dialaminya. Ngedalaken darah saking farjinipun, matur dhateng Kanjeng Rasul, ya Rasulullah, niki kula kok ngedalaken abang-abang, kula mboten nate kaya ngeten niki. Jawabane piye Gus Imam? Napa niku? Es tuntung lah. Dijawab, hadi kataballahu ala benati Adam, hi Aisyah Humairah, istriku tercinta, ketahuilah itulah darah yang ditetapkan oleh Allah bagi seluruh kaum Hawa. Terus Kanjeng Nabi niku nek dawuh mesti bener, in huwa illa wahyuy yuha khairun lakum tuhadditsuna wa tuhadditsu lakum.
Lah sakniki Kanjeng Rasul niku sampun sedo. Jasad wujudnya Rasulullah memang di makam Madinah, tapi beliau masih mendampingi kula jenengan sedaya selaku umatipun. Shallu ala Nabi Muhammad. Nanti kita aturaken wonten pinten-pinten majelis Rasul. Saking sayangi Kanjeng Nabi datang umate, Masya Allah mboten trimo nek enten umate Kanjeng Rasul sampai susah. Mila berkat maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita yakin wa mala'a bi maulidihi quluba surura wa mala'alan bakal ngebek-ngebeki sapa Allah bi maulidihi sebab kelahirane Kanjeng Nabi ngebeki al-quluba ing pira-pira ati dibeki sururon ing rasa bahagia. Bila enek wong hadir mulutan sholawatan kaya ngene kok jek enek sing susah, mesti ana sing kongslet. Ana sing kongslet. Mulutan iku wayahe seneng, mboten wayahe susah. Muga-muga sing dalu niki jek susah mantuk king mriki nemu bungahe. Allahumma. Apa pembelaan Rasulullah kepada kita umatnya? Wonten hadapan Abu Bakar lan sahabat lintu Kanjeng Nabi niku tampak sedih. Banjur tersenyum. Abu Bakar matur, ya Rasulullah, lima bakaita wa lima tabassama. Kanjeng Rasul, jenengan lan napa kok mular, banjur jenengan niki mesem gujeng yang sungguh manis indah yang luar biasa. Akhiripun Kanjeng Nabi niku dawuh ngeten, sahabat, aku pas wayahe sedih, tetesan air mataku mengalir tidak bisa dibendung karena aku teringat apa yang disampaikan saudaraku. Nabi Isa alaihissalam pernah menyampaikan dalam dawuhnya, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sing nisor kok awal melempem, sing banter sing mburi tok. Pun ngantuk, gedang kluduk dipangan ular mripat ngantuk lambene. Sing ngantuk-ngantuk diterusno, bokonge gurung penak dipenakno, sing kepingin sembujung ya sembuju. Kepingin mulai ya mu. Shallu ala Nabi Muhammad. Nabi Isa ketika berdakwah dari kampung ke kampung, dari suku satu ke suku yang lainnya, tidak ada yang menerima. Dicuekin, ora enek sing ngandel, bahkan akan dibunuh oleh umatnya sendiri. Nabi Rasul niku nek dakwah zaman siat mung suwe kathah. Lan sakniki niku lho ngaji enak. Wayahe mari parkir mobil dipapak banser, dikawal sisan. Tas langsung melbu nang jero, guru ngombe wis diceluk Gus Imam. Alah. Nasib. Saiki wis cemepak alhamdulillah. Ngoten ya anu lho Gus, dikek kesempatan lungguh-lungguh dhisik tak opo sak rokok jedal-jedul. Acara selanjutnya mbok. Wis gak apa-apa jane aku cilik gawe kalah-kalahan. Nabi Isa alaihi salam frustasi sampai rafa'ahullah, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Gusti kula pun boten ngatasi umat kula. Umat kula niki gapleki tok pokokane. Ora kenek ditata. Angel. Wis angel ya wis angel. Menawi jenengan siksa monggo, wa in tu'adzibhum fa innahum ibaduk fa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Andai kata panjenengan ngapura, jenengan zat kang maha bijaksana. Akhire dipun sawani kali malaikat Jibril, diunggahaken malaikat Gusti dateng Gusti Allah angsal wahyu surat Ad-Duha. Ayo sinten arek cilik-cilik iki sing kepengin maca surat Ad-Duha sing ngapal mriki maju tak kei bonus. Ayo sapa sing gelem?
Sing cilik-cilik gak apa-apa. Ya kene sing acuh kene. Ya kene. Miki akeh kok iki. Oh, paijo. Awakmu kok ono ejo nang kene, Jo? Sallallahu Nabi Muhammad. SMK? Oh iya. Awakmu kok ero ae. Kene Jo. Sampeyan hafal surat Ad-Duha ta? Oh insyaallah hafal ya wis. Jajal. Gak hafal ngisi-ngisini SMK awakmu. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza sajah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Alam yajidka yatiman fa'awa. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. Alhamdulillahirabbil alamin. Tibai anakku ya apal Kita golekno. Wake. Loro ae gak usah akeh ya. Ya wis Nun masyaallah. Engko nek kepengin maju maneh ya. Oke, sallallahu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah melihat sang kekasih sedih boten terima. Sampai dibetakaken wahyu datang Kanjeng Nabi melalui malaikat Jibril surat Ad-Duha. Ketika ayat yang kelima niki dipun waos malaikat Jibril niku mboten leren-leren wala saufa yu'tika rabbuka fatarda wala saufa yu'tika rabbuka fatarda niki di bulan baleni. Masya Allah. Apa maksudnya wala saufa yu'tika rabbuka fatarda? Ya Habiballah Muhammad, Allah akan memberikan apapun yang engkau minta fatardo sehingga panjenengan ridho. Langsung binga syukuri Kanjeng Nabi Muhammad sujud datang Gusti Allah. Saroyo koma Rasulullah berdiri mengangkat sumpah di hadapan malaikat Jibril. Ya Jibril, wallahi walladhi nafsi biyadi la ardo wa wahidatan min ummati yudkhilunan nar. Wahai Jibril, demi Allah, di mana diriku dalam kekuasaannya, aku tidak ridho, kula mboten trima nek enten umatku tasih enten sing dilebokno ten gene neraka wa wahidatan, meskipun hanya satu orang. Shallu ala Nabi Muhammad. Lho sakmenten katahe lare nom sing sepuh rawuh kabeh. Nek cinta rawuh hadire mahabbatur Rasul, menampakkan kecintaan Rasulullah, wis duwe alamat. Pasti akan selamat. Allahumma man nasiya sholawati alayya faqad khata'a tariqan ilal jannah. Siapa yang lupa membaca sholawat kepadaku, sungguh dia tersesat dari jalan surga. Masya Allah. Kok dipateni? Tes. Oh enten nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Milo monggo kita binga syukur mali alhamdulillahirabbil alamin. Lah nek pun seneng kali Kanjeng Nabi, cinta tidak akan pernah ada artinya kecuali dibuktikan. Ngomong cinta to ora dikei apa-apa, kecut. Nek jare ibu-ibu, mari dadi bojo dibelanjani, alhamdulillah gak dibelanjani. Masalah. Masya Allah, sing sering kula critakake ten majelis walimah. Orang laki-laki kula jenengan sedaya niku sami Pak, kok gak dicela tuwa, gak diprotes mbek bojone awake dhewe. Garwane Kanjeng Rasul niku lho sempat protes 9 istri Rasulullah. Niki demo dateng Kanjeng Rasul. Sinten sing apal 9 istrine Rasulullah maju to mriki tak kei bonus maneh. Ayo. Dari seneng Kanjeng Nabi. Browsing dhisik, browsing ya. Oh, saiki wong musume googling ya.
browsing istri-istri Rasulullah. Zainab, Sumaidah, Aisyah, wapal kabeh yang kali browsing tok ya. Istri 9 yang dipimpin oleh Sayyidatina Aisyah matur, "Ya Rasulullah, ene apa Humaira? Kula niki mewakili garwa-garwa panjenengan. Mulai jenengan nikah sampai hari ini tidak pernah panjenengan tumbasaken emas perhiasan, kalung, gelang. Sinten ngene sikil iki apa nduk jenenge nduk? Pinggel. Kami tidak pernah panjenengan tumbasaken kain sutra bagaikan raja-raja Kisra, permaisuri raja-raja Kisra." Kanjeng Nabi niku ngelus dodo, sedih. Nek jare wong semelo, sakitnya tuh di sini. Pendel Kanjeng Nabi nggih ngelus dodo. Wong jenenge Kanjeng Nabi saestu sedih Rasulullah dijawab kali Gusti Allah. Malaikat Jibril diperintah malih kali Gusti Allah mandang beta wahyu kengken ngaturi garwa-garwane Kanjeng Nabi. In turidnal hayatad dunya wa zinataha. Ibu wedokku kabeh garwa-garwane Nabi kabeh temenan. Pilih satu atau pilih dua, pilih aku atau kakean delok sinetron. Pilih aku atau harta. Nek sampean kabeh kepingin harta benda gampang. Kelawan izine Gusti Allah gunung tak tuding dadi emas, kerikil tak tuding dadi mutiara. Tapi ingatlah fa ummati kunna wa usarrih kunna sarohan jamilah. Nek wis tak turuti kabeh sampean tak pegat. Gak bojo-bojoan gak apa. Nek jare wong semelo paling ngoten paling nggih. Gak paten. Lho nalikane sampun didhawuhi Gusti Allah melalui lesan agung Rasulullah, 9 istri Rasul niki langsung sungkem nyuwun ngapunten dhateng Rasulullah. Ya Rasulullah, apalah artinya harta benda kami bawa kalau berpisah dengan panjenengan, hidup ini akan hampa tanpa kehadiranmu. Masya Allah, Masya Allah. Miloyu pisan kas dibelanjani, alhamdulillah gak dibelanjani. Artinya apa? Cinta butuh pembuktian. Tidak cukup I love you, aku mencintaimu. Wow. Temenan, jangan tertipu dengan kalimat anta ma'aman ahbabta. Ibnu Taimiyah dawuhaken ketika sabda Rasulullah menyampaikan engkau akan bersama dengan orang yang kau cintai. Bener, leres, tapi jangan pernah tertipu dengan kalimat itu. Mereka yang bersama dengan yang dicintainya selama mereka ittiba bimahabbatihi, dengan yang dicintainya melok sunai ndereaken prilakune sing disenengi. Lah akhlaki Kanjeng Nabi niku salah setunggale in udhiya yafu wala yu'akib, in usima yasmut wala yujawib. Kanjeng Rasul nek dirasani tambah alhamdulillah, nek dipisui mendel mboten jawab. Lah kira-kira sing teko napa malih sing lanang-lanang dipisui pisan bales nonyo gak yo. Ya Allah, ya Allah, ngene kok jari seneng Kanjeng Nabi gombal. Mugi ya sallu ala Nabi Muhammad. Nggih, monggo kita tingkataken gadai rasa mahabbah niku pun hebat. Ada yang lebih hebat lagi, yaitu meniru akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, sing cilik-cilik nggih sering kula contohaken nalikane mlebet masjid. Zaman apa? Suku sing tengen Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Nalikane mlebu nanggone perkara sing gak bener, nalikane mlebu nanggone jeding dan teman-temannya gawe sikil kiwa. Lah nalikane pas wayahe kesusu mbok kebelet mbok ya apa ya. Nalikane kudu nang BAB nanggone kamar mandi, dilala kok kate mlebu sikil tengen langsung diganti. Keliru. Nah, ngaten nggih? Lho temenan gak guyon iki. Sebab menapa? Ada salah satu hikmah dawuh yang ini menjadi sir sunnah Rasulullah, setiap dawuhnya membawa rahasia. Napa niku?
nalikane mlebu tenggene kamar mandi, WC, toilet dan teman-temannya kok didisiki sikil sing tengen niku dadi rupeke pengupa jiwa. Urusan duniawi niki lho dadi angel. Maknane napa? Mereka yang itba'i Rasulillah qaulan wa fi'lan akan dipermudah oleh Allah. Qad faza fauzan azima. Kula nggih saged ngomong tok, jian nggih belajar bareng-bareng. Mugi-mugi angsal hidayah Gusti Allah, syafaat pitulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Lajengipun ing dalem pinten-pinten riwayat Kanjeng Nabi niku nerusaken dawuh hayati khairun lakum tuhadditsuna wa tuhadditsakum fa idza mittu, ketika aku mati khairun lakum, aku juga masih bermanfaat pada kalian. Wahai sahabat, suatu saat nanti ketika aku meninggal dunia, aku masih bisa memberikan apa yang kau minta. Shallu ala Nabi Muhammad. Di setiap majelis taklim, majelis nopo mawon, tiang NU niku nek buka acara niku lak damel sholawat burda nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada la habib ka khairil khalqi kullihim huwal habib turja syafa'atuhu li kulli haulim minal limu katahami ya rabbi bil sidana wa ufir lana mamada. Beliau yang ngarang sholawat burda dulu mengalami satu musibah yang sungguh luar biasa. Pun sakit mboten waras-waras sampai lumpuh dadi kembang spring bed. Biyen bayang saiki gak payu dadi kembang spring bed. Wis mboten saged obah matang umpama takdir kari sedina rong dina. Tapi apa yang dilakukan oleh Imam Busiri dengan sholawat burdanya, memanjatkan rasa cinta dituangkan dalam bait syair cinta yang sungguh luar biasa. Wal habibul ladzi turja syafa'atuhu, dialah kekasih yang mampu memberikan pertolongan. Diwoco gambaran cinta dalam hati diungkapkan dengan kata-kata. Bermimpi dikemuli kali Kanjeng Rasul nalikane ngipi ditanggal napa dipun dawuhi kum berdiri piye wong lombok kok dikongkon berdiri bareng melek ternyata burdai kemuli niku enten iki jenenge ngipi menjadi kenyataan langsung ngadeg cekekal niki langsung iso mlaku. Lho niki lho maknane ketika Rasulullah sampun sedo tetap bisa menolong kita semua. Isfa'lana ya habibana. Sak waya-waya kepepet kula jenengan sedaya, mari kita panggil Kanjeng Rasul nyuwun datang Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah akan dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget kaaturaken mugi-mugi kula lan panjenengan ngaosaken hikmahipun wonten dalu punika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wahtazzal arsyu daraban wa istibsyara wazdadal kursi haibatan wa maqara وامتلأت السماوات وأنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولم تزل أمه ترى أنواع من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله ولما اشتد الطلق بإضراب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم
ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام
جميعا يا الله بجميع الصالحات يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله اللهم يسر لنا يا الله زيارة مكة مدينة يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله تغشى يا الله عند تحرير صدوري يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله أحمد الهادي محمد يا الله صاحب الوجه المنير يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله بدر إنسانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله طلع البدر علينا بسيئات
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ja'al ijtima'an nafi'an mardiyan maqbulan indaka ya Allah. Allahumma bijabi nabikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana ya Allah. Min kulli wasfin yubaidna musyahadatika wa mahabbatik wa abidna la sunnati wal jama'ati wa syauqi ila liqa'ika ya dzal jalali wal ikram. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa barik lana fima 'allamtana wa barik lana fima razaqtana wa barik lana fi dzurriyyatina wa hayatina wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammadin nabiyil ummah wa kashifil ghummah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman daima walhamdulillahi rabbil alamin. Hidup